Baik, Pak. Ya, sampun. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para siswa. Nggih, kados pundi pawartosipun? Sae? Alhamdulillah. Nggih. Coba sing dinten niki mboten mlebet sinten? Sinten? Fauzi? Terus sinten malih sing mboten mlebet? Zahra. Oh, ming kalih tok. Wonten malih sinten? Mboten, ming kalih tok. Nggih. Terus coba saderengipun Bu Hala mlebet piwucalan dinten menika, Bu Hala badhe mundhut perso. Sinten sing teng kelas mriki sing hobine cerita? Wonten? Coba cerita apa, Mas? Senenge cerita apa? Coba. Cerita dongeng. Dongengnya contohnya dongeng apa sih? Malin Kundang. Nah, coba wonten malih sinten sing seneng maca cerita, sing seneng ngrungokke cerita? Wonten malih? Ya, cukup nggih pun. Nah, sami nggih dinten menika kita arep sinau babagan cerita rakyat. Nah, wau salah setunggalipun sampun disebutaken nggih tuladhane cerita rakyat itu cerita Malin Kundang nggih. Leres sampun leres. Nah, coba. Nah, sakmenika kadhe wonten iklan dinten menika yaiku KD 3.3 yaiku memahami isi cerita rakyat lan KD 4.3 menceritakan isi kembali cerita rakyat kanthi tujuan utawa indikator nggih yang pertama bisa nyebutke lan ngartekake kata sukar wonten ing sajroné wacana cerita rakyat. Nah, nomor kali bisa mengajukan dan jawab pertanyaan berhubungan dengan isi wacana cerita rakyat. Lah nomor 3 nih bisa nyebutake pokok-pokok isi saben paragrafe. Nggih. Lajeng ingkang nomor sekawan tujuannya saged menceritakan kembali isi utawa amanat saking cerita rakyat kanthi runtut lan nganggo basa sing komunikatif. Nggih. Cerita rakyat. Boten sing mangertosi? Cerita rakyat kuwi cerita sing kaya apa sih? Cerita sing turun-menurun. Wonten malih? Cerita rakyat. Coba saka tembunge dari katanya saja. Cerita rakyat. Berarti cerita sing berhubungan gegayutan karo rakyat masyarakat. Nah, coba disimak para siswa. Nah, menika pangertene atau pengertian dari cerita rakyat. Boleh dibaca bareng-bareng cerita rakyat yaiku Nggih, cerita rakyat yaiku cerita kang asale saka masyarakat, saka rakyat. Ya. Lajeng ngrembaka. Ngrembaka menika tegese artinya adalah berkembang. Cerita dari rakyat yang berkembang di dalam masyarakat. Saged dipun mangertosi pengertian dari cerita rakyat? Saged, nggih, dipun lajengaken. Nah, sakmenika mlebet jenis dari cerita rakyat. Nah, jenisipun wonten pinten? Wonten pinten nika cacahe? Jumlahnya ada berapa? Gangsal, nggih.
Coba saya setunggal wonten apa? Fabel. Legenda. Sage. Mite. Terus yang terakhir? Dongeng. Nggih. Coba setunggal mboko setunggal nggih. Menawi Bu Hala dereng ngaturi nyerat, mboten usah nyerat riyin nggih, dipun semak riyin. Nah, kira-kira saka gambar niki lho. Fabel. Itu ada gambar apa itu? Semut karo lalang. Nah, berarti fabel kuwi berhubungan dengan cerita apa sih? Sip, bener. Cerita kewan, nggih. Cerita rakyat sing gegayutan karo kehidupan utawa panguripane kewan. Nah, coba disimak pengertiannya. Nah, coba bisa dibaca. Fabel atau dongeng kewan ya. Yaiku dongeng kang critakake panguripane kewan. Jadi kewan-kewan mau dianggap kaya menungso bisa omong-omongan, ya bisa tindak tanduke padha menyerupai manusia gitu ya. Terus Bu Hala tak mundut perso dulu. Bu Hala mau tanya, ada yang tahu contohnya dari cerita fabel? Coba astone dipun angkat. Yang tahu dari cerita fabel siapa? Tadi loh contohnya ini, di gambar ini ada apa? Semut lan walang, terus kancelan boyo, kancel nyolong timun, terus semut lan gajah gitu ya. Nah, pokoknya sing tokoh ceritane kewan. Nah, contohnya apa? Kancelan boyo, keteklan iwak hiu lan sak panunggalane. Mudeng kanthi niki bab fabel. Insyaallah nggih, monggo. Salajengipun nomor kalih wonten legenda. Nah, legenda itu ada gambar apa sih itu? Wong lanang wedok sing sijine sik nendang prau, nendang kapal. Nah, ini kira-kira ana cerita legenda apa di balik gambar ini? Sing cerita legenda dumadine gunung sing menyerupai kapal terbalik. Gunung Tangkupan Perahu. Nah, legenda Gunung Tangkupan Perahu itu contohnya. Nah, coba disemak pengertiane cerita legenda. Yaiku dongeng kang isine ceritake dumadine papan utawa panggonan ya. Nah, sebenarnya cerita legenda itu tidak semuanya tentang berkaitan dengan tempat ya. Tempat itu papan panggonan. Bisa juga asal usul dari pawongan. Pawongan ini perseorangan yang mempunyai kekuatan, yang mempunyai kasakten dan diyakini pernah ada, ya pernah terjadi. Itu namanya legenda. Bisa menyebutkan contohnya selain Gunung Tangkupan Perahu? Coba sinten? Keong Mas. Oke, ditampung dulu. Keong Mas katanya. Ada lagi? Coba sing jalar ke sing putra. Ya nyebut ke cerita legenda apa yang kalian tahu? Ono cerita legenda sing anak di watu. Cerita legenda apa? Malin Kundang. Nah, itu masuk cerita legenda. Nah, terus sing cerita legenda sing iwak emas nulungi pawongan terus dadi danau. Nah, Danau Toba masuk cerita legenda. Nah, tadi Bu Hala dengar ada yang bilang, ada yang menyampaikan salah siji cerita legenda kuwi Timun Mas. Kira-kira Timun Mas itu bisa dibuktikan keberadaannya enggak?
Nek misalnya ke tadi si Malin Kundang, ada nggak tempatnya? Ada nggak bentuk batunya itu yang menyerupai Malin Kundang? Ada? Ada. Bisa dibuktikan ya? Ada ya? Ada di pantai air manis di daerah Minang. Nah, terus tadi Buala menyebutkan ini legenda Gunung Tangkupan Perahu. Ada bentuk fisiknya gunungnya seperti itu? Ada ya, karena diyakini dumadi ya, karena diyakini pernah terjadi sehingga menimbulkan sebuah cerita yang berhubungan dengan masyarakat rakyat tersebut. Nah, terus tadi contohnya lagi legenda Danau Toba. Ada. Nah, saiki sing mau timun mas. Ada enggak timun mas? Timun sing bisa ngetokke bayi. Ada? Ada? Tidak ya, karena itu sifatnya imajinasi, imajiner, yaitu hayalan. Itu tetap masuk ke dalam contoh dari cerita rakyat, tapi bukan bagian legenda. Ya, oke? Bisa dipahami untuk yang contoh dari cerita legenda? Bisa membedakan ya? Nah, ini contohnya adalah Rawa Pening, Banyuwangi, Semarang, Kuto Batang, ya, lan sak panunggalane. Saiki ono cerita Sage. Ada yang pernah mendengar cerita Sage? Kuwi cerita apa? Cerita menapa Sage menika? Ada yang tahu? Sage. Nah, karena belum ada yang tahu, coba disemak pangertene saking cerita Sage. Bisa dibaca? Sage utawa cariyos adhedhasar dongeng kang ceritake lawanan. Berarti kesimpulan Sage kuwi cerita babagan apa sih? Cerita kepahlawanan ya. Nah, coba saiki tulodone. Contoh. Apa contohnya? Pangeran Diponegoro. Nggih, leres, nggih. Nah, sak menika lajeng mlebet wonten ing gambar apa sih? Buta, ya. Ono gambar buta masuk lelembut ya. Bangsane sing alam goib ya, ora ketok, ora kasat mata. Nah, berarti mite kuwi cerita sing berhubungan dengan mistis, boleh. Terus cerita yang berhubungan dengan hal yang tidak kasat mata gitu ya intinya. Nah, coba dicocoknya disemak. Apa sih mite kuwi? Nah, matuk kalih gambare? Matuk sesuai? Nah, bisa dipahami ya. Berarti cerita mite kuwi yaiku dongeng kang critakake babagan alam lelembut. Alam lelembut kuwi alam gaib ya, utawa dongeng kang ana sambungane yang berhubungan dengan roh gitu. Nah, tulodane bala Pak nyuwun pirsa sik. Tulodo, contoh dari mite itu apa? Yang berhubungan dengan alam gaib. Ada cerita apa sih? Lampor. Nah, musim kayak booming. Lampor. Terus ada lagi? Si Manis Jembatan Ancol. Terus yang ada di pantai selatan? Nyi Roro Kidul, Nyi Blorong, gitu ya. Dewi Lanjar itu cerita mite yang ada di Pekalongan ya, Dewi Lanjar. Nah, itu masuk ke dalam contoh dari cerita mite ya, Nyi Roro Kidul, Dewi Lanjar, Lampor, dan cerita gerhana rembulan. Tuh, terus
Sing terakhir dongeng. Coba mirsani saka gambar iki gambar apa toh? Bidadari. Berarti ini ada dongeng apa sih gambar itu? Oh, Joko Tarub. Asal usul pelangi. Nah, cerita Jaka Tarub ini masuk ke dalam cerita dongeng, bukan legenda ya. Nah, kalau asal usul pelangi nanti beda lagi dongengnya. Karena kalau di dongeng bahasa Jawa itu adanya dongeng Joko Tarub. Nah, Joko Tarub kui juga masuk ke dalam cerita dongeng karena tidak bisa dibuktikan buktinya, ya tidak ada eksistensi tempatnya, ya hanya sebatas dongeng panglipur atau dongeng penghiburan gitu ya. Nah, coba disimak niki wonten pangertene saking cerita dongeng yaiku nah, leres kan saya bala matur. Nah, dongeng utawa cerita rakyat kuwi isine tanpa kasunyatan. Nah, coba kasunyatan kuwi tegese apa? Kenyataan, tidak nyata. Ya, sing jenengane dongeng kuwi sifatnya tidak nyata, hanya sebagai penghibur utawa panglipur gitu ya. Nah, coba sak liyane cerita Joko Tarub itu ada contoh cerita apa lagi? Cerita apa? Sing mau lho sing disebutke ning cerita legenda mau apa tadi? Timun Emas itu masuknya cerita dongeng ya, bukan legenda ya. Bisa membedakan? Ya. Kalau cerita legenda itu ada eksistensinya, ada bentukannya, ya bisa dibuktikan bentuknya, bisa dibuktikan tempatnya, gitu ya. Nek dongeng itu bersifatnya tidak nyata, hanya rekayasa, hanya sebagai penghiburan, gitu ya. Kanggo panglipur tok. Itu bedanya ya, mudeng. Beda sama dongeng tadi, saya keseleru. Tulori mon Mas Joko Tarub, Brambang Abang lan Putih. Loh, nggih, leres. Nah, terus saniki lebet wonten ing titikane utawa dongeng saking cerita rakyat. Titikane kuwi apa sih? Titikane. Dia tahu titikane. Nitik. Ngerti tembung nitik? Nitik kuwi berarti kan ditanggeri, tetenger, tanggeran. Karakter. Ya. Karakter dari cerita rakyat, ciri-ciri. Ciri-ciri karakter. Titikane. Ya. Itu ada yang pertama adalah anonim. Anonim tegese napa? Ora dingerteni sapa sejatine sing nganggit. Nganggit kuwi tegese apa? Nganggit. Sing menciptakan, sing mengarang itu nganggit ya. Karena dalam cerita rakyat atau dongeng, coba kalian pernah baca enggak kumpulan dongeng-dongeng Jawa? Nah, kira-kira setiap dongeng, setiap judul itu ada nggak sing kripto sapa penciptanya siapa? Kan enggak ada toh? Nah, beda sama cerita novel, itu nanti pasti ada pencipta, pengarang gitu ya. Nah, cerita rakyat kuwi ora ono sing gawe, sing mencetuskan semula siapa yang membuat pertama kali siapa itu tidak tahu, karena tadi dari pengertiannya sendiri cerita sing ono ing masyarakat, cerita sing sumebar, sing berkembang ning masyarakat, berarti ya punyanya masyarakat sendiri. Terus lanjut nomor 2. Ciri-ciri yang kedua yaitu asifat. Asifat menika tegese bersifat lesan. Bersifat lesan. Lesan utawa dari mulut ke
Mulut. Kenapa kok isone diciri-cirike dari mulut ke mulut? Nah, getuk tular yo. Nyambung karena nek zaman biyen kan ora usum ana percetaan. Nah, zaman biyen wujud dari panglipur loro ya untuk penghiburan itu adalah bercerita. Bercerita dari satu orang ke orang lain terus nanti disambungkan lagi. Itu ya. Langsung nomor 3. Nah, podo karo pengertian mau ya. Cerita rakyat kuwi duwene rakyat bareng-bareng, dianggap duwene bareng-bareng utawa kolektif. Karena tadi yang pertama tidak ada pengarang, tidak ada pencipta. Ya, lamang lihe mergone ora ana sing ngarang, ora ana sing nganggit, diakui oleh masyarakat bareng-bareng. Nah, misale ana cerita dumadine kutha Pekalongan. Wonten sing nate mireng? Ada yang pernah mendengar cerita asal-usul kota Pekalongan? Dereng. Nah, saiki misale ana cerita lha kuwi asal-usul kota Pekalongan. Kira-kira masyarakat rakyat Batang kuwi ngakoni ceritane apa ora? Nah, rakyat Batang juga punya ceritanya sendiri, ya. Masyarakat sana juga punya ceritanya sendiri, asal-usul kutha Batang, asal-usul kali Sambong yang ada di sana. Nah, sama di Pekalongan juga nanti punya cerita legenda sendiri per daerahnya sendiri, sesuai masyarakatnya, ya. Nah, itu yang dianggap rakyat bareng-bareng, kolektif, ya, diakui oleh masyarakat setempat, gitu. Nah, terus masuk ke ciri keempat, yaitu ceritakake bab ala lan bener kanggo tulodo. Bab ala lan bener, ala kuwi ora apik ya. Bab ala lan bener kanggo tulodo. Tulodo kuwi mau apa tegese? Tulodo. Contoh. Nah, misale tadi Bala menyebutkan ada contoh legenda Batu Malin Kundang. Ana bab ala lan benere apa ora? Apa je? Sebutke. Bab ala lan bener sing bisa kanggo tulodo dari cerita tadi Malin Kundang. Durhaka karo wong tuwa, ya. Ora ngakoni wong tuwane. Nah, iku bab sing ala. Nggih mboten? Nah, itu bab sing ora apik, sing ora patut, ya. Ora parang durhaka, ora parang wani karo wong tuwa. Nah, sing kaya mangkono manglihe dadekke cilaka, ya. Cilakane si Malin Kundang. Manglihe disabda, dikutuk dadi reca, dadi watu. Nah, itu sebagai contoh ya. Yo kalau dimpake ning zaman saiki to mustahil mokal ya. Ora langsung ngucap dadi watu ndak. Tapi karena ini masuk ke cerita rakyat untuk membuat contoh yang baik, nah diumpamakan yen anak durhaka seperti si Malin Kundang itu dikutuk menjadi batu gitu ya. Iku masuk titikane legenda kang kaping sekawan. Lajeng nomor gangsale yaiku atau imajinasi. Itu berarti tegese hayalan ya. Nah, sing jenenge hayalan kuwi berarti kedadian sing mokal, mustahil. Mokal kuwi tegese mustahil. Ya. Saiki tadi kembali lagi ke cerita Malin Kundang. Mustahil enggak ujug-ujug menungso ya ibune nyabda dadi watu. Nek ditimpanke ning jaman saiki ibuke kados niku kira-kira terjadi mboten?
Nah, kalau secara logika, secara akal tidak mungkin ya. Yo KPKP mungkin kembali lagi kalau urusan kersane Gusti Allah gitu ya. Mong kalau secara akal ya dikutuk menjadi batu saknalika kuwi mustahil. Nah, terus tadi contoh cerita rakyatnya si timun emas. Bayi sing lahir saka wiji timun dadi timun. Timunnya sing warnane kaya emas terus dibelah ning jerone ana bayi. Kira-kira kalau dipikir mokal mustahil? Iya, mustahil ya. Nggak mungkin zaman sekarang ada bayi yang lahir dari timun. Nggih. Nah, terus lagi cerita Gunung Tangkupan Perahu. Ada yang tahu ceritanya? Si Dayang Sumbi nggih, kalian Sangkuriang, benar. Nah, Sangkuriang kuwi gawe perahu ya. Dalam waktu 1 malam, perahu gede ya. Kira-kira menungso biasa bisa nglakonine mboten? Nah, itu saya masuk ciri-ciri dari yang kelima ini. Gambarake kejadian-kejadian sing mustahil ya, yang tidak bisa dinalar. Nggih. Nggih, lanjut dipun lajengaken sing terakhir pungkasan. Pungkasan menika wonten napa? Statis tegese napa? Nah, statis kuwi artinya tetep ya, nek basa Jawane artinya ajek ya. Ceritane ora owah awet zaman menyang zaman. Nah, awet biyen kalian kecil pernah dengar cerita Timun Mas? Nah, cerita tekan saiki sik padha isik dirungokke, isi ana sing cerita. Nah, kuwi sing jenenge ajek ya, menyang zaman menyang zaman, dari zaman ke zaman itu masih ada ceritanya. Yo ceritane yo kados niku kuwi. Nggih. Nah, kuwi sing masuk titikane dongeng utawa cerita rakyat sing sifate statis. Nah, coba saking materi niki wonten ingkang badhe nyuwun perso? Wonten ingkang badhe nyuwun perso? Tanya tentang apa? Ada? Mungkin dari contohnya? Tidak ada, cukup? Nggih, matur nuwun. Nah, mangke materine saged dipun serat nggih. Nah, sak menika saderengipun nyerat buhala badhe niki maringi tulodo. Contoh. Nah, para siswa saged dipun simak ya. Lah mangke sinambi nyimak dipun gatekake paragone. Paragone iki berarti tegese apa? Tokohnya ya, sing sepisanan dipun gatosaken tokohe sinten kemawon ya. Terus ono ning tempat ngendi latare ya, latarnya, tempatnya ya. Sementara 2 saja dulu yang diperhatikan sambil disimak ya ceritanya ya. Nggih. Nah, iki kira-kira cerita apa ini dari gambarnya? Mana ini? Belum. Oke. Sampun? Ini ada cerita apa ini? Timun Mas. Tadi Timun Mas masuk ke dalam jenis cerita rakyat yang dongeng sih, berarti masih ingat ya. Coba. Tadi apa yang Bu Ala tanyakan? Harus disimak, diperhatikan apanya? Siapa? Tokoh dan latar tempatnya ya. Sambil nonton, sambil nyimak, sambil dieling-eling.
supaya menyang Gunung Gandul. Sawise ketemu karo Pertopo utawa Resi kaya ing impene Mbok Rondo, Timun Mas disangoni buntelan kang cacahe ana 4. Resi kuwi mau maringi pitutur piye carane supaya Timun Mas bisa ngucap saka budaya ngadepi Buta Ijo. Sawise ngucapake matur nuwun, dimitan mulih. Meh tekan omah Timun Mas weruh Buta Ijo kang wis arep ngamuk marang Mbok Rondo. Mbok Rondo banjur mengok marang Timun Mas supaya adi-adi lunga lan mlayu sak kepeng-kepengi ngadoh saka Buta Ijo. Buta Ijo nesu lan bungok-bungok kayak mlayune Timun Mas. Amarga Buta Ijo iku jangkahe apa, sedhelok wae Timun Mas wis ketututan. Timun Mas banjur nguncalake gelang sing isine wiji timun. Wiji timun kang diuncalake mau sanalika malih dadi kebon timun kang akeh woh timune. Buta Ijo mandhap lan mangan timun sing katon seger-seger kuwi sawarga nganti yen lagi miyak Timun Mas. Nanging sakwise timune entek, Buta Ijo banjur miyak Timun Mas meneh sing wis katon. Amarga jangkahe apa lan cepet mlayune, mula lagi sedhelok wae Timun Mas ketututan. Buntelan sing isi dom diuncalake dening Timun Mas marang Buta Ijo. Buntelan isi dom kang diuncalake Timun Mas kasebut sedhelok wae malih dadi alas pring. Alas pring mau ngalangi playune Buta Ijo. Nanging sedhelok wae alas pring mau bisa dilewati Buta Ijo. Mangsa wis meh kecekel Buta Ijo, Timun Mas banjur nguncalake buntelan kang isih ana ing tangane, yaiku kang isine uyah. Sawise dibalangake marang Buta Ijo mau, sanalika malih dadi segara kang amba lan jero. Buta Ijo bisa nglangi ing segara kuwi mau lan tetep ngoyak Timun Mas. Mangerteni kahanan kang wis kuwatirake kaya mangkono,
Timun Mas isih kelingan ing tangane isih ana buntelan siji. Terasi iku banjur digalangake menyang Buto Ijo. Sakali buntelan kuwi malih dadi segara bledu kang jero banget. Buto Ijo kecemplung ing segara bledu kuwi lan kangelan kontas. Pungkasane Buto Ijo kang ngoyak Timun Mas iku mati kelelep ing jero segara bledu mau. Timun Mas banjur ngatur kang Gusti kang Maha Kuwasa. Timun Mas slamet lan bisa urip tentrem karo Mbok Rondo. Cerita iku manehi pitutur marang kita kabeh supaya dadi wong iku aja gampang ngucapake janji yen sabere ora bisa nglakoni. Saliyane iku kita njaluk lan ndedonga iku kudu mung mligi marang Gusti kang Maha Kuwasa. Sabanjure dadi wong iku aja gampang pedhot ing pangarep-arep utawa putus asa. Ndedonga iku kudu dibarengi kanthi pambudidaya utawa usaha. Lan sing pungkasan dadi wong iku aja serakah. Mangkono cerita Timun Mas. Muga-muga pitutur saka cerita iku migunani tumrap kita kabeh. Matur suwun. Pripun ceritane? Kados pundi ceritane wau Timun Mas? Sampun disimak? Tasik utuh ceritane sami kados riyin alit riyin zaman SD. Sami ceritane? Sami. Nah, coba sakniki bala mundhut perso. Wau kan bala ngaturi ya, ngaturi supaya para siswa nyatet paragone saking cerita si Timun Mas wau. Nah, ono sapa wae si paragone tokohnya? Mbok Rondo, terus Timun Mas lan lan si Buto mau ya. Nah, terus kira-kira wau saking videone kuwi ana tempate ning ndi wae sih? Ana ning endi? Tadi di video. Tempatnya ada di mana? Ijo-ijo mau kan lho ning endi? Hutan. Hutan iki bahasa Jawane apa hutan? Alas wono ya, ana ning alas, ana ning wono. Nah, terus iki ning gambar iki ana gambar apa iki? Omahe sapa? Omahe Mbok Rondo. Nah, kuwi apa sih sing dijenengi latar panggonane ya, tempat yang ada di dalam cerita nggih. Nah, sakmenika kan sampun ningali videone, wis kelingan maneh ya ceritane kok perso watake tokoh sinten sing saged jelaske. Coba. Yuk maju, bala pengen kalian maju wis coba. Maju sini. Jelasi karo kancane sing kalian tahu. Ana watake kepriye si tokoh Mbok Rondo, si tokoh Timun Mas, terus si Buto Ijo. Yuk, coba tak paringi wekdal sinten sing Pak badhe maju. Yuk Mas, Mbak. Sinten? Enggak ada yang salah, nanti dibantu. Ya. Kan tadi sudah dicatat. Nah, coba saiki dipresentasike. Ya. Bareng sini sama Bala. Ya sini maju sini. Yuk. Nah, sip. Nah, coba sini di depan sama Bala. Bisa disebutkan tadi tokohnya ada siapa saja? Rondo. Mbok Rondo, terus? Timun Mas. Timun Mas, terus? Buto. Si Buto Ijo. Nah, coba kamu mau menyebutkan watak dari tokoh siapa? 3 tadi.
Watak itu sifatnya. Namanya sifatnya siapa? Buto hijau. Buto hijau. Kira-kira sifatnya buto hijau itu gimana wataknya? Wataknya kan si buto hijau itu tadi ngoyok-ngoyok timun mas ya, nagih janjinya Mbok Rondo ya, arep dipangan timun mas kuwi. Jadi si buto hijau kuwi maringi wiji timun ning Mbok Rondo dengan janji bahwa kalau nanti wiji timunnya itu sudah tumbuh besar dan melahirkan anak, ya nanti anaknya kalau sudah besar mau diambil, mau dimakan. Kira-kira watak isi buto hijau itu gimana? Pripun watake? Wong apa watak buto kaya apa nek kados niku? Terserah nyebut aja. Jahatnya berarti kepiye ya, ngapusinan ya terus ya jahat kuwi mau ya, kejem, basa Jawane kejem, jahat. Nah boleh Mas sinten? Mas Hanum yo diparingi keplok asta. Nih matur nuwun Mas Hanum, monggo saged lenggah. Nah coba saiki sing Putri balak mau kan sampun nyebutke watak dari si buto hijau, watake yaiku mau kejem ya. Ngapusi Mbok Rondo ya. Dikei tapi kalau bali pamrih ya ngei tapi imbalane kudu dijaluk. Nah, coba saiki masih ada dua tokoh si Mbok Rondo sama Timun Mas. Nah, coba sapa sing arep nyebutke watak saking cerita mau? Dan Timun Mas sik dipahami sik. Timun Mas kuwi kepriye sih pawongane? Dari ilustrasi gambar tadi, video tadi ya, diopeni Mbok Rondo. Ya, terus disangoni Mbok Rondo sih mau ya, ada beberapa bingkisan ya untuk menyelamatkan diri dari kejaran si buto ijo mau. Nah, kira-kira iso akal-akalan kados niku ke wataknya gimana? Nah, coba Mas mriki. Bala mboten mireng nek teng mejane piyambak, yuk majeng mriki. Sinten kemawon gantian sing Putri, wae sing Putra sama majeng sakniki kantosan. Nggih, coba Mbak sinten. Nah, nggih sini Mbak Ana. Pripun Mbak Ana? Watake si Timun Mas cerdas kuwi berarti basa Jawane apa? Pinteran, nggih pinter ya, akal-akalan. Kenapa bisa disebutkan nek watak iki pinter? Soalnya kenapa? Amarga si Timun Mas kulo biji kulo Bu. Oh, Timun Mas bisa akal-akalan menyelamatkan diri gitu kok? Nggih. Oh, akal-akalan bisa selamatkan awake dhewe kanthi selamat ya wes. Ya cukup ya, ada yang mau menambahi lagi? Nah, ayo paringi keplok asta kangge Mbak Ana. Oke, matur nuwun Mbak Ana. Berarti tinggal satu tokoh lagi siapa? Ada Mbok Rondo. Coba bareng-bareng Mbok Rondo kira-kira watake gimana sih? Mbok Rondo. Dari gambarnya tadi wis mbok-mbok wis sepuh ya. Tapi beliau masih mengharapkan adanya seorang anak. Nah, kira-kira dari tokohnya itu ada sifat apa? Ada watak apa? Nyayang, ya. Terus ora gampang putus asa, ora gampang nyerah, yo. Senajan sudah dimakan usia, sudah sepuh, ya. Tapi masih berharap, ya. Masih mengharapkan diberi keturunan, masih mengharapkan diberi anak, ya. Nah, itu sifatnya adalah orang gampang nyerah, terus mau penyayang. Ya penyayang ini berarti bahasa Jawane apa? Welas asih. Ngeten nggih? Nah, coba wau sing tokoh penokohane tasih klentu, tasih salah saged dipun leresaken ya jumbuh kalian wau panyurwe saran dari
teman yang sudah maju tadi. Nah, boleh ditulis dulu. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akan dilaksanakan pertama akan dilaksanakan di Masjid Soropa menjelang asar. Jenazahnya akan disolati di Masjid Soropa menjelang kurang jam 2:30. Kemudian akan dilaksanakan penguburan di dusun Teangan Salahrejo setelah pelaksanaan sholat jenazah. Kembali pelaksanaan sholat jenazah di Masjid Soropa Ketumuni menjelang asar diteruskan dengan penguburan jenazah di Teangan Salahrejo. Lalu saya mendengar ulangi mohon nanti apabila untuk almarhum Bapak Rozaki Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ya Sampun nggih? Nggih, nggih piwucalan minggu ngajeng berarti lumebet wonten unsur intrinsik atau unsur yang ada di dalam cerita. Nggih. Akan melaksanakan takbir di rumah duka setelah selesai. Demikian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Sampun nggih piwucalan dinten menika nggih. Wonten pitakenan saderengipun dipun pungkasi. Mboten nggih. Muga-muga saged kepanggih malih wonten piwucalan minggu ngajeng. Nah, berarti dinten menika sampun cekap ngantos tulodo saking cerita rakyat. Nggih, yaiku mau timun Mas. Nah, saiki kangge penutup, kangge pungkasan, Bu Hala badhe mundhut pirsa malih setunggal malih nggih. Nah, tadi cerita rakyat iki kan ana ciri-ciri titikane ya kuwi ngemu tulodo ya, ngemu babakan Allah lan becik kanggo tulodo. Nah, ana amanate. Kira-kira saka cerita Timun Mas mau ana amanat apa sih sing saged dipun pelajari? Ada amanat apa? Yo, kon kendel, kon kuwanen, kon wani ya. Asal awake dhewe kuwi bener, ya rumangsa bener, kudu wani. Padahal kan nek
saka ceritane mau Timun Mas kuwi bocah sing lagi gede ya. Bisa wani nglawan si buta ijo kuwi ya. Terus didelok saka tokohe si Mbok Rondo kira-kira ana amanat pitutur becik apa? Bab Allah lan becik sing kepriye? Mbok Rondo kuwi kepriye? Welas asih karo Timun Mas. Berarti kudu welas asih karo tak podo-podo ya karo sesama. Nggih. Nah, cekap kemawon. Monggo dipun gekesi bukune. Nggih.